Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Pertama-tama ingkang kula hormati para sepuh bina sepuh musala al-islah lan para jamaah ingkang kula hormati. Kedua, puja dan puji syukur tetap tercurahkan kepada junjungan Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengajian subuh kali ini kita akan maos atau sedaya badhe maos kitab Imam Nawawi. Imam Nawawi niku ngarang kathah banget kitab, walaupun umurnya 45, relatif pendek, tetapi kitabnya melebihi umurnya yang jumlahnya 45. Inilah yang mungkin barokahnya umur. Jadi umurnya pendek tetapi karangannya, manfaatnya melebihi dari umurnya. Semoga kita sedaya bisa meniru jejak beliau. Allahumma amin. Imam Nawawi niku saking Damaskus. Tapi kalau Syekh Nawawi niku baru saking Banten, Indonesia. Jadi wonten gemien wonten namine sing terkenal kesohor niku Nawawi wonten kalih. Pertama, menawa imam sing diucapkan berarti niku maksude Imam Nawawi sing nang Damaskus. Tapi menawa Syekh Nawawi berarti Syekh Nawawi Al-Bantani, wong Banten niku juga kathah karangane. Teng kono-kono kitabe juga diwaos. Nah, sekarang kita akan membaca salah satu kitabnya Imam Nawawi yang judulnya At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. At-Tibyan ini penjelasan tentang fi Adabi Hamalatil Quran, penjelasan tentang adab-adab di hadapan Al-Quran atau para pembaca Al-Quran, para penghafal Al-Quran. Intinya tentang Ke-Quranan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma yanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an wa 'amalan maqbulan wa rizqan halalan thayyiban mubarakan fi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sekelumit tentang Imam Nawawi. Imam Nawawi niku nama asline Imam Al-Hafidh Al-Faqih Al-Muhaddis. Berarti Al-Hafidh kemudian niku Al-Hafidh sanes niku nggih, sanes menghafal Al-Qur'an. Al-Hafidh niku sing apal hadis malah. Soale nek Quran jelas imam-imam gemien, imam-imam dulu niku umur kecil biasanya sudah hafal duluan Qur'annya. Dan hafidh di sini maksudnya bukan hafidh sing hafal Quran, tapi orang yang sudah menghafal hadis 100 atau berapa. Kalau al-faqih itu yang ahli fikih, yang ahli hukum Islam.
al-muhaddis juga. Nasirus sunnah sang ini gelar-gelarnya riyin nggih. Nasirus sunnah niku penegak sunnah atau pembela sunnah. Karena dulu banyak di awal abad-abad Imam Syafi'i, berarti abad kedua Hijriah, itu kedua atau ketiga lah, itu banyak orang-orang yang menganggap hukum Islam itu cukup dengan Quran. Golongan ini namanya nanti Quraniyun. Jadi dia terlalu mencukupkan hukum itu Quran aja, Quran baik terus niku julukannya Quraniyun. Nah sebenarnya kan enggak, karena hukum Islam diambil dari 4 sing disepakati ulama. Pertama Al-Quran, kedua sunnah, ketiga qiyas, keempat ijma. Jadi Quran sunnah yang niku bisa kabeh buat untuk membuat hukum, tetapi banyak dulu ya itu banyak yang Quraniyun seperti itu, hanya mencukupkan Quran sebagai hukum Islam. Terus qaumiun bid'ah, sang pemecah atau yang mendobrak bid'ah lah, bid'ah yang sayyi'ah tentunya ya. Jadi bid'ah enggak semuanya sayyi'ah, ada yang hasanah, ada yang sayyi'ah gitu. Jadi kullu bid'atin dolalah di situ ya ditakwili bid'ah yang sayyi'ah, karena yang hasanah enggak mungkin di neraka. Seperti pengajian seperti ini kan yang enggak ada zaman dulu kan. Bid'ah kan sesuatu yang enggak ada di dalam zaman Nabi. Beduk, mik, terus pengajian seperti ini ya bid'ah, tetapi bid'ah yang baik, yang hasanah. Jadi enggak masuk ke dalam hadis kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar, enggak masuk ke situ. Muhyiddin itu sang penghidup agama. Jadi ini hanya gelar saja ya. Beberapa ulama menggelari beliau seperti inilah. Abu Zakaria namanya ini. Abu Zakaria berarti bapaknya Zakaria, anaknya namanya Zakaria. Nah, namanya ini Yahya bin Syaraf bin Muri bin Hasan bin Husain bin Muhammad bin Jum'ah bin Hizam An-Nawawi Ad-Dimashqi. Lahir pada tahun 631 Hijriah. Tahun Hijriah niku tahun yang diawali hijrahnya Nabi nih. Jadi Nabi di Mekah niku 13 tahun. Setelah itu baru hijrah ke Madinah selama 10 tahun. Berarti 23 ya ditambah 10. Umurnya Nabi ketika diangkat menjadi Nabi itu 40 tambah 23 berarti ya. Itu 63. Makanya umurnya kan yang masyhur itu 63 tahun. Kemudian diantara ijtihadnya beliau atau kesungguhan beliau dalam mencari ilmu niku gal dinten niku bisa 12 pelajaran beliau ngaji langsung. Jadi memang ini diberi kelebihan saking Gusti Allah berupa kemampuan lah untuk berpikir, untuk belajar. Orang mumet orang apa tapi 12 pelajaran ini. Makanya pinter banget Imam Nawawi ini kan. Terus wafir riwayatnya buatan gada estri sampai 45 pas ditakoni kesupen jadi saking seriusnya loro ilmu. Iki hebatnya Om Bian, tapi iki kados niku lah, wonten kelebihannya, wonten kekurangannya. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung bab awal ya. Al-babu al-awal. Tawi iki iku bab nerang al-awalu kang kaping pertama. Bab mau fi atrofin min fadilati tilawatil Quran ing dalem sisi-sisi min fadilati tilawatil Quran saking fadilahe maos Al-Qur'an wa hamalatihi lan gawa Al-Qur'an. Qala Allahu azza wa jal innal ladzina sak temene wong akeh yatluna sifate alladzi kang maca sapa alladzina macane mau kitaballahi ing kitabe Allah yaitu Al-Qur'an maksudnya kan. Wa aqamus shalat lan padha ndhirikaken salat.
wa anfaqu lan padha nginfakaken mimma saking perkara rozakna kang wis aweh rezeki sapa kita Allah maksude hum ing alladzina sirran kelawan rahasia wa alaniyah lan terang-terangan yarjuna kang padha ngarepaken sapa alladzina tijaratan ing perniagaan apa dagang lah. Kan kita memberi rezeki kepada orang lain kan, nanti kan kita dibalas lagi oleh bati lah. Lan tabur kang ora bakal melarat atau rugi lah. Li wafiyahum supaya den kayak diaweh hum ing aladina ujurahum ing pahalane aladina wa yazidahum lan nambahi sapa Allah hum ing aladina min fadlihi saking fadilai Allah. Innahu satemene Allah iku ghafurun dat kang maha ngampura syakurun tur maha syukur. Jadi di ayat niki dijelaskan orang-orang yang yang membaca Al-Qur'an kemudian aqamus shalah. Nah, sini menarik. Kenapa di setiap Al-Qur'an niku merentah wong salat niku pakainya aqam gitu, enggak solu gitu. Nah, kaidahnya niku ketika Allah memerintahkan hal sing wis mesti dilakukan tetapi enggak memakai kata-kata itunya, sholatnya gitu. Di sini kan harus biasanya kan solu kan kata perintahnya kan solu, tapi makanya aqamu as-sholata, dirikanlah atau aqamu yang pada mendirikan sholat itu berarti apa? Yang diinginkan itu bukan kuantitasnya, tetapi kualitasnya. Di sini maksudnya kan dirikanlah sholat tapi yang benar-benar sholatnya gitu, yang khusyuk, yang hadir kalbunya, hatinya yang benar-benar meresapi gitu. Wa anfaqu lan padha nginfakaken mimma razaqnahum sirran wa alaniyah tijaratan lan tabur. Disebutkan orang-orang yang membaca Quran, yang mendirikan sholat secara kualitasnya bagus, kemudian menginfakkan hartanya, niku yang mengharapkan niku ora bakal rugi. Insya Allah mangke tetap diganjar dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terus ke hadisnya nih. Hadirin rahimakumullah. Wa rawaina an Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Niki hadisnya diriwayataken saking Khalifah Utsman, presiden ketiga setelah Umar lan Abu Bakar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Khairukum utawi sabagus-baguse sira kabeh iku man wong ta'allama kang belajar sapa man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an wa 'allamahu lan mulang sapa man hu ing Al-Qur'an. Rawahu Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Al-Bukhari fi Sahihi. Nah, diriwayatkan dari Sayyidina Utsman bahwa khairukum man ta'allamal Qur'an iku wong sing bagus, paling bagus niku wong sing ngajaraken Al-Qur'an. Ta'allama ngajaraken Al-Qur'an. Wa 'allamah lan ta'allama niku belajar. Ta'allama niku sing belajar, terus 'allamahu baru sing mulang Al-Qur'an. Niki wonten teng Sahih Bukhari. Kemudian wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, niki saking Sayyidah Aisyah garwane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladzi yaqra'u al-Qur'ana wa huwa mahirun bihi. Alladzi utawi wong yaqra'u kang maca sapa alladzi al-Qur'ana ing Al-Qur'an wa huwa iku utawi alladzi iku mahirun wong kang mahir ya bisa kan, bisa tajwidnya, bisa memahami, bisa sebagainya lah bihi kelawan Al-Qur'an. Iku ma'asafaratil kirami sertane malaikat kang mulia lah. Safarah al-kiram niku istilah kangge malaikat sing bolak-balik membawa wahyu kepada Rasulullah biasanya. Safarah kan dari kata safarah,
berpergian. Safaratil kiramil bararah. Waladzi lan utawi wong yaqra'u kang maca sapa alladzi Al-Qur'ana ing Al-Qur'an wa huwa ya alladzi iku ya ta'u iku gagap terbata-bata lah macane ya tajwide ya apane masih belum sempurna gitu. Fihi ing dalam Al-Qur'an wa huwa alaihi syaqun wa huwa lan utawi alladzi alaihi ing atase Al-Qur'an iku syaqun berat. Lahu iku tetep kaduwe alladzi ajroni utawi rong ganjaran. Hadis ini ya enak nih hadisnya. Jadi artinya wong sing maca Quran, sing maos Al-Qur'an niku sing mahir. Pertama wong sing mahir maca Qur'ane niku mahir. Para bapak, para ibu, wong sing maca Qur'ane mahir niku ma'as safaratil kiramil barara dijanjikaken bakal bareng mangke kalian para malaikat ya kan. Betapa mulianya kan. Iki sing pertama, ma'as safaratil kiramil barara. Lan sing kedua waladzi yaqra'ul Qur'an wa huwa yatata'ata. Jadi maca Qur'ane ya masih megap-megap, masih terbata-bata. Niku mboten napa-napa. Makane niki penting nggih. Jadi wong sing maca Qur'ane durung patiya bener, durung bisa maknani secara sempurna, tajwide lan apa-apane niku mboten napa-napa. Di sini dijelaskan tetap lahu ajroni kok, ya kan? Jadi mboten usah pesimis atau ya lah kula mangke mawon lah gitu. Ngenteni kapan kan? Mending langsung maca ae walaupun ya ta fihi wa huwa alaihi syaq walaupun berat gitu kan. Karena di sini tetap dijanjikan lahu ajroni, tetap rong pahala malah bukan ajrun kan. Lumayan gitu kan. Makanya tetap walaupun terbata-bata, angele kayak apa, tetap biasakan. Makanya suwe-suwe ya lancar dhewe. Wa an Abi Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu qol, niki hadis sing ketiga, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masalul mukmin alladzi yaqra'u al-Qur'ana masalul utrujah. Jadi niki kaya ngerosting wong sing maca Qur'an. Jadi wong mukmin sing maca Qur'an iku diumpamaken biyen ning Gusti ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, masalul mukmin utawi wong mukmin, wong sing beriman nggih. Alladzi kang yaqra'u kang maca sapa mukmin Al-Qur'ana ing Al-Qur'an iku masalul utrujah. Sepadane buah utrujah. Utrujah niku sejenis jeruk lah. Ya kuning juga bulat ngene urung ana kayane. Jadi jenis kayak jeruk. Intine utrujah niku ya wangi tur enak gitu kan. Rihuha kang utawi mambune utrujah iku thayyibun enak. Wa ta'muha lan utawi rasane utrujah iku thayyibun enak. Jadi pertama wong mukmin sing maca Quran iku kaya dene utrujah, buah utrujah nggih. Kayak jeruk lah. Jadi mambune enak, kan mambune enak. Tur rasanya juga enak, manis gitu kan. Jadi dohir batinnya enak gitu. Entah kulitnya entah dagingnya kok enak nih wong mukmin sing maca Al-Qur'an. Wa masalul mukmin sing kedua niki wa masalul mukmin lan sepadane wong mukmin alladzi kang ya la yaqra'u kang ora maca sapa alladzi Al-Qur'ana ing Al-Qur'an iku masalut tamroh. Sepadane kurma gitu. Wong mukmin nah niki juga bela wong mukmin sih ya ora maca Quran ya ora apa-apa. Soalnya Nabi Muhammad madaknane kaya tamroh kurma nggih. Kurma tamroh iku kan kurma. Nek kurma kan ya ora pate wangi lah, boten enten wangine tapi rasanya tetap nikmat. Jadi jerone tetap apik karena iman kebantu imane. Jadi masalul mukmin wong sing mukmin sing ora maca Quran niku dipadakaken kaya kurma la rihalaha wa ta'muha khulwun. La rihalaha ora ana rasane, laha la riha ora ana mambune iku maujud, laha kaduwe tamer wa ta'muha lan utawi
rasane tamer iku hulun manis gitu guys. Jadi mambune ya ora laka mambune tapi rasane tetep manis gitu. Wa masalul munafik niki sing ketelu nggih lan utawi wong sing munafik lah alladzi kang yaqra'u kang Quran. Kebiasaan akeh nggih wong munafik. Zaman saiki ya wis mboten enten lah sing munafik sing mbiyen sing ngancurna Quran temenan nggih, sing ngancurna Islam temenan. Sing gembonge mbiyen jenenge zamane Nabi niku Abdullah bin Salul. Ubay bin Salul. Wa masalul munafiki utawi wong kang munafik alladzi kang yaqra'u kang maca Al-Qur'ana ing Al-Qur'an iku masalur raihana sepadane kemangi lah. Mungkin kemangi nggih. Inine wangi tapi rasane pahit kan. Rihuha kang utawi ambune raihana sing jenenge raihana niki berarti jenenge sing artine kemangi nggih. Rihuha kang utawi ambune raihana iku thayyibun enak. Wa ta'muha lan utawi rasane raihana mau iku murun pahit nggih. Jadi wong munafik pun tetap terbantu ya dening maos Al-Qur'an. Jadi buktine dipadakaken kaya raihana. Jadi ya apik jabane maksudnya kan tetap kebantu macane iku Qur'ane. Makane nek barang sing mulya ya nempel nang sawabahe tetep mulya kan. Walaupun jati dirine tetep ora mulya kan. Mambune enak, luare enak lah mambune, tapi jerone tok muher rasane niku ya pahit tetep kan. Karena munafik mau nggih pengen ngancurna Islam, pengen Islam kayak ora tumbuh, ora berkembang kados niku kan. Jaman biyen kan kados niku nggih. Apa-apa nang ngarepe Nabi niku bener lah, mengiyakan, nggih, tapi nang mburi malah berkhianat, membantu Yahudi, membantu Kristen biyen kados niku. Yang keempat, wa mastalul munafiki lan utawi sepadane wong munafik alladzi kang layak yaqra'u kang ora maca sapa munafik Al-Qur'an ing Al-Qur'an iku kamasalil hamdalah. Iku kaya broto seno. Ini sing pahit lah, sepadane wit pahit, buah pahit iki. Laisalaha kang ora ana kaduwe handalah mau rihun utawi ambu. Jadi sama sekali ambune ora ana. Ora ana ambune wa ta'muhalan utawi rasane iku murun pahit. Terus langkah ambune iki wis ora dikalam nggih. Cuman kan nek buah ya tetep bisa kan. Tapi nek munafik sing ora maca wis munafik ya wis sing elek wis. Intine wae ora apik, kemudian ora gelem maca ya niku kaya handalah wis ambune ora ana, ora manfaati apa maning rasane pahit nggih. Terus niku rawahu Al-Bukhari. Jadi sing paling apik sing pertama mau nggih yaitu apa? Masalul mukmin alladzi yaqra'ul Qur'ana masalul utrujah. Jadi kaya buah utrujah gitu. Sing nomor loro ya lumayan mboten napa-napa. Alhamdulillah ya masih mukmin gitu kan. Jadi enggak orang maca Quran terus yang apa-apa. Kadang-kadang mawon pas nang salat juga. Mien kula pas ngaji nah jere abai kula ya jere kiai kula ya niku fi sholati niku nek wong maca Quran nang dalam salat atau di dalam salat niku ya 100 hasanah gitu. Kan nek jero nek maca biasa kados niki ya. Niku kan setiap huruf niku 10 nggih. Kharijah shalah likulli harfin hasanah dan hasanah bi asri amsalihha kan. Tapi kalau di dalam salat kalau kita maca kulhu walaupun tabat idaja niku ya pahalane lu akeh ning salat. Makane alhamdulillah ya kados niku nggih. Fi sholati likulli harfin mi'atu hasanah. Wa kharijah shalah likulli harfin hasanah. Men kene kula nang ngajari kados niku. Terus waan Umar bin Khattab radhiyallahu taala. Nah niki saking Umar nggih. Umar berarti khalifah nomor pinten nggih? Nomor kalih. Sing pertama kan Abu Bakar, Umar, Utsman, terus Sayyidina Ali. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali.
Niki hadise sing riwayataken Umar nggih. Ana nabiyya sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha sak temene Allah taala maha luhur sapa Allah iku yarfa'u ngangkat derajate sapa Allah bihadzal Quran sebab kitab ikilah kitab maksudnya Al-Qur'an. Ngangkate mau aqwaman ing kaum, beberapa kaum lah, kaumun aqwaman, beberapa kaum. Wa yadaulan lawane mengangkat berarti ya jelalah boten ngangkat lah bihi kelawan Al-Qur'an akhirin ing wong liya atau ing kaum liya. Jadi nek jere Nabi Muhammad niki hadis sing diriwayatkan niku banyaklah kaum-kaum nantinya yang akan diangkat derajatnya sebab Al-Qur'an kan, sebab mempelajarinya, sebab membacanya, sebab menelitinya niku bakal diangkat derajatnya dening Gusti Allah. Terus niki wa an Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu qala sami'tu qala ngendika sapa Abu Umamah sami'tu mirengaken sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ngendika sapa Nabi iqra'u al-Qur'ana iqra'u padha maca sira kabeh al-Qur'ana ing Al-Qur'an fa innahu mongko sak temene Al-Qur'an iku yakti teka sapa apa Al-Qur'an tekane mau yaumul kiamah ing dalem dina kiamat teka-teka syafi'an hale nyafaati li ashabihi marang ahline Al-Qur'an atau ashabelah. Maksudnya ya wong sing gelem maca, wong sing gelem pelajari. Jadi hadis niki api nggih kangge motivasi nggih. Jadi wong sing maca Quran ini kata-kata iqra kan. Jadi ya secara kaidah mau ya mboten kualitasnya juga mboten napa-napa. Yang penting macane iku iqra al-Qur'ana. Jadi yo waca Al-Qur'an. Apa wae sing njero Al-Qur'an iku surat-surate juz amma apa sing pendek kan sing dawa. Fa innahu karena apa? Al-Qur'an iku yakti bakal teko yaumul kiamah ing dalem hari kiamat. Kan nang kene kan hari kiamat itu kan rayakan syafaat nggih. Teko nabi iki mboten enten sing saged terus kan Nabi Muhammad syafaatul uzma. Nah nek wong sing duwe sing duwe atau sing dadi ashabi Quran ya sing gelem maca sing gelem pelajari niku bakal dinain tambahan lah plus suplemen lah syafaat gitu kan. Go teka dhewe syafaat apa Qur'ane maring wonge mau terus dadi syafaate pas hari kiamat ya kan enake wong sing maca wis maca mawon mboten napa-napa mboten usah dimaknani mboten ditadaburi tapi nek ditadaburi ya dimaknani ya luwih apik kuwi. Terus setelah kita tahu tadi kan motivasi lah mempelajari khairukum man ta'alamal Qur'an wa 'alama. Kemudian fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an. Sekarang coba kita akan mencoba mempraktekkan hadis tadi nggih. Wong sing belajar, wong terus sing ngajaraken niku kan wong sing apik kan. Coba kita akan melanjutkan yang kemarin. Kemarin kan kita mentadaburi surat Al-Falaq sama An-Nas kan. Sekarang kita akan mentadaburi nggih. Mboten usah menafsiri nih bahasa kula tadabur mawon. Soalnya Quran juga afala yatadabbarunal Quran walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Sing dikongkon ya mentadaburi nggih. Kula mboten saged nek nafsiri secara bener, secara napa hakiki dereng makome. Nek kita sedaya ya mentadaburi mawon. Tadabur ya ya memaknai sebisane lah terus niku nggih. Pertama suratul Ikhlas nih melanjutkan yang kemarin. Al-Ikhlas niku artinya apa sih? Kenapa dinamakan surat Al-Ikhlas? Kalau kita melihat dari lafadznya secara bahasa akhlasa yukhlisu ikhlason. Itu artinya itu memurnikan gitu. Memurnikan segala sesuatu yang bukan atau yang tidak pantas untuk Allah gitu kan. Makanya nanti di dalam Kulhu atau Kulhu Allah ahad ya surat Al-Ikhlas niku isinya kan tentang pentauhidan Allah kan. Enggak ada tentang apa namanya kum atau apalah enggak ada. Tapi memang plek hanya tentang bagaimana memurnikan Allah atau sifat-sifat yang tidak pantas untuk Allah kan. Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, makanya dari sini surat Kulhu niki dinamai surat Al-Ikhlas.
Kayak kalimatul ikhlas kan la ilaha illallah ya. Artinya apa? Ya tidak ada Tuhan kan yang wajib disembah kecuali Allah. Karena dinamakan ikhlas. Jadi ikhlas ya bisa juga dimaknai sing niku kan sing wong ikhlas temen sih. Maksudnya kan berarti benar-benar karena Allah kan menghilangkan lah, memurnikan amalnya kan. Enggak boten riya, boten pamer kan. Jadi kan bisa maksudnya niku bisa juga memurnikan dari sifat Allah. Intinya awalnya maknanya itu memurnikan. Nggih. Pertama, hal hiya makkiyah atau madaniyah. Pertama, apakah surat ini tuh turunnya kapan sih? Setelah Nabi hijrahkah atau sebelum? Kan kemarin nggih, Bapak Ibu diterangkan kan surat sing turun sebelum hijrah jenenge napa? Surat Makkiyah nggih Bu, Bapak. Surat sing turun sedurunge Nabi hijrah 13 tahun berarti. Masih di Mekah kan. Niku namanya Makkiyah. Tapi nek sing sawise hijrah berarti 10 tahun teng Madinah niku nambine surat Madaniyah nggih. Nah, surat Qul niki turun teng sebelum hijrah. Berarti termasuknya napa Bapak Ibu? Jenenge surat Makkiyah nggih. Jadi terus surat-surat Makkiyah niki nggih wonten ciri khasnya Bu. Ciri khasnya nggak pendek-pendek kan. Karena kan masih Islam awal kan, mboten sing dawa-dawa lah. Jadi kayak proporsional gitu. Jadi sesuai lah. Pas awal-awal ya pertama Islam ya cilik-cilik wae lah sing biasa-biasa wae sing cuwil-cuwil. Gitu. Terus maknanya biasanya tentang tauhid. Nek surat sing turun sedurunge hijrah biasanya isinya tauhid. Isinya apa? Usul din, isinya bagaimana mengesahkan Allah lah, mentauhidkan Allah. Karena kan pada awal-awal Islam kan, ben supaya apa? Umat Islam pada waktu itu kuat nih. Baru nek sing Madaniyah sing sawise hijrah. Nek sawise hijrah kan berarti kuat kan? Karena di sana kan menjadi kuat, teng Madinah kan kuat Nah, teng mriku nek wis kuat akhirnya tentang hukum-hukum biasanya nggih. Surat-suratnya tentang ahkam, tentang akhbar dan lain sebagainya lah. Jadi Qul niki karena isinya tentang tauhid, tentang esanya Gusti Allah, jadi dinamani Makkiyah atau turunnya teng sedurunge hijrah kan, jenenge surat Makkiyah. Terus namanya surat niki banyak Bu. Namanya sampai 10 nama gitu. 10 nama dalam. Berarti selainnya nonton An-Nisbah terus apa meneh? Al-Ikhlas, Nisbah terus katalah norolas terus juga mboten apal lah. Nah, nek wonten namane niki mulia menunjukkan kemuliaan nggih Bu. Ziyadatul asma tadulu ala syarafil asma. Nah, ini wong sing julukane akeh nggih atau ya namanya akeh kayak mau kan akeh kan. Ono Hafid terus Al-Mutqin, Al-Muhaddis, Muhyiddin itu kan berarti kan menunjukkan kemuliaannya wong mau kan atau sesuatu lah. Dan ini persis kaya kulhu juga wonten kata akhirnya dinamai kulhu atau Al-Ikhlas kan. Terus asbabun nuzule nggih saniki mlebu teng asbabun nuzule napa sih? Kenapa Quran surat Al-Ikhlas niki turun? Qala Dhahak wa Qatadah wa Muqatil. Niki sing riwayataken atau sing nyeritaken itu Imam Dhahak, Qatadah sama Muqatil. Ja'a nasun niki ahli Quran sedaya nggih. Ja'a teka sapa nasun menungso minal Yahudi saking agama Yahudi atau bangsa Yahudi lah. Tekane mau ila Nabi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalu mongko padha takon sifla atau padha takon lah. Siflana rabbak fa innallaha anzalana tahu fit Taurah. Sifataken sapa sira lana marang kita. Ini maksudnya sira maring Nabi Muhammad nggih. Rabbaka ing Tuhanmu fa innallaha mongko sak temene Allah iku anzala nurunaken sapa Allah nak tahu ing sifate Allah fit Taurah ing dalam Taurah. Jadi kaya wadul nggih. Pas jaman biyen orang-orang Yahudi itu wadul Kanjeng Nabi, marang Kanjeng Nabi. Coba sifataken le. Kayak apa sih Tuhanmu? Soalnya Robbumu iku Robun kita ini sudah disifati teng Taurat kan. Coba nek menurutmu Tuhan itu kayak apa kan? Nah, itu pertanyaannya wong Yahudi mau lah. Fakhbirna terus kan. Fakhbirna min ayyi syai'in huwa. Coba kabarakan min ayyi syai'in huwa. Dari apa sih itu kan? Wa min ayyi jinsin huwa. Jenis apa?
min dahabin am huwa min nuhas, dari dahab emas atau dari tembaga, am fiddah atau dari perak gitu kan. Wa hal yaqulu washrab, apakah Tuhanmu itu makan dan minum kan. Wa mimman warasa dunya wa man yuwarisuha, terus dia itu mewarisi siapa dan akan mewariskan kepada siapa sih? Fa anzalallahu hadhihi surah. Jadi latar belakangnya kulhu niki ya niki berarti pertanyaan-pertanyaan kasus niki. Makanya isinya kan tentang Allah kan. Allah itu somad, Allah itu lam yalid wa lam yulad. Karena pertanyaannya wong Yahudi sing takon marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki asbabun nuzul kados niku. Terus sing keloro tentang lafaz-lafaznya nggih. Kul huwallahu ahad kan, keisinya kan. Kul huwallahu ahad itu kan kul kan coba katakanlah kan, omongna lah huwallahu ahad. Allah itu ya ahad. Jadi kan ini kayak jawaban kan, jawaban atas pertanyaan kan. Ayatnya emang bentuknya kayak jawaban lah dari pertanyaan mau sing dadekaken surat iki temurun. Kul huwallahu ahad. Allah niku ahad. Ahad niku ya munfarid nggih. Munfarid niku ya esa lah. Mungkin diistilahkannya esa nggih. Nek wahid juga kan asmaul husna juga ya. Wahid niku tapi wahid niku lebih ke lamu ta'addid gitu. Mboten terbagi. Tapi nek esa ya wis mboten saged dibagi malih lah. Niku sederhanane kados niku. Terus ayat keduane Allahus somad. Nah somad niku apa sih? Somad niku al maksud fil hawaij kan. Sering kan somad niku wonten artine nggih. Wonten niku artine niku al maksud fil hawaij ala dawam. Jadi sing dituju zat-zat yang membutuhkan hajat. Jadi orang-orang atau zat lah yang membutuhkan hajat itu ya menujunya ke Allah gitu. Bukan Allah yang membutuhkan, tapi semua zat di alam semesta itu tertuju atau butuh marang Gusti Allah. Ala dawam ing atase selawase. Berarti emang al maksud fil hawaij niku artine selamanya Allah niku sing didadekaken zat kang kanggo apa nyuprih hawaij, hajat-hajat kita sedaya. Terus berarti kan di sini kan bener-bener menunjukkan Allah niku ya ghaniyun kan. Allah itu sumuge lah saking zat liyane. Terus yang nomor 3 lam yalid wa lam yulad. Lam yalid niku mboten wonten anake, mboten gadah anak ya. Lam yalid. Terus walam yulad. Nek yalid niku mboten gadah anak, nek yulad niku mboten dilahirkan. Terus niku nggih beda nggih. Lam yalid niku berarti Allah niku ya mboten wonten anake lah, anak Tuhan Bapa, Tuhanane mboten enten kados niku. Terus walam yulad lan ora dilahirkan. Niku mboten dilahirkan, berarti kan mboten iki. Mboten enten bapane napa mboten niku mboten kados niku. Terus walam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi Allah niku ya mboten wonten sepadane sama sekali nggih. Walam yakun lahu kufu. Kufu kan satu setara kan. Mukaffa, kafian atau mumasilan. Jadi Allah enggak mboten wonten sepadan kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terus sing ketiga mau wis berarti kan asbabun nuzule sampun, terus perlafat sampun, saniki fadlu suratil ikhlas. Seki faedah dari surat Al-Ikhlas ya. Pertama Nabi pernah dawuh kados niki, kul huwallahu ahad ta'dilu sulusal Quran. Jadi kul huwa ahad niku sepadan kalian sepertigane Al-Qur'an, 10 nggih, 10. Nah, waqtalafat ta'wilatuha. Ada yang berbeda pendapat gitu tentang makna ini. Kan maknanya Nabi ngendiakan kados niki, kulhu niku sepadane sepertigane Al-Qur'an lah, bisa menyamai gitu. Jadi wis ora usah khatamna Qur'an lah, cukup maca kulhu ping 3 ya cukup kados niku lah. Tapi niki maknane mboten disepakati sebenarnya kan. Maknane niku kata sing pertama ana sing ngendikan ya niku maksudnya kados niku, berarti kita cukuplah membaca Al-Qur'an dengan 3 kali lah, ping 3 tok kul huwallahu ahad, ping 3 maning. Nah niku terus sehataman ku ya kados niku wonten sing maknane kados niku. Sing kedua annaha ta'dilu sulusal Qur'an idza qara'aha man la yuhsinu ghairaha. Jadi dianggap seperti membaca Quran secara khatam full niku ketika emang bisane cuma kul hutok lah. Jadi nek sing makna sing pertama niku nek sing keloro nek wong disyaratkannya wong sing ora bisa maca seliyane kulhu, nah niku nanti bisa dikatakan
maca Quran segeluntung dengan tiga kali maca kulhu. Penak nih. Terus yang ketigane sing maknanine anaha ta'dilu sulusa ma'anil Quran bi tibari ajnasil ma'ani. Jadi sing ketiga niku maknane secara makna mawon. Secara makna karena maknane kan sangat tinggi lah. Pas niku berarti kulhu kan ayat pertama-tama lah sing nerangaken ketauhidan. Jadi zaman niku ya tauhid kan sangat penting, jadi sangat inti dalam Al-Quran ya tauhid. Salah satunya kan tauhid, karena isi Quran itu kan tauhid, kemudian ahkam, hukum-hukum, kemudian akhbar lah. Terus niku ya. Jadi maksudnya Nabi pas dawuh ta'dilu sulusal Quran ya maksudnya dalam hal maknanya, karena makna Quran tidak lain dari tiga ini kan, tauhid, ahkam, hukum-hukum, ketauhidan, kemudian akhbar tentang cerita-cerita zaman Nabi lah gitu. Kemudian yang keempatnya anaha ta'dilu surat Quran fi sawab misla ta'wil awal walakin la yakunu takriru hasalah samarat. Yang ketiga ini secara pahala aja sama dengan Al-Qur'an segeluntung, tapi boten bisa dikatakan Quran membaca Quran secara full niku ngangge kulhu boten saged kados niku nggih sing kepapat. Berarti mentakwil sing masyhur ya sing kados niku nggih. Cuman mangke ijmane ya boten bisa maca kulhu ping 3 terus dianggape khatam gitu boten saged. Karena Nabi sendiri ngendikan man qara'a harfa minal Quran falahu hasanah wal hasanatu bi asri amsalihha. La aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun walamun harfun wa mimun harfun. Nah di sini kan sudah jelas kan bahwa wong sing maca Quran sing satu huruf di dalam Al-Qur'an itu mendapatkan 10 kebaikan nggih. Jadi enggak mungkin terus dengan kulhu itu bisa samalah dengan membaca seluruh Al-Qur'an niku nangkane diijmakan disepakati ulama mboten kados niku lah. Sing paling mendekati benaran ya itu secara maknane mawon sing sesuai dengan Al-Qur'an sing segluntung lah kados niku nggih. Mungkin kita bisa mengambil pelajaran dari pengajian kali ini ya baca Quran itu nggih penting nggih walaupun boten ngertos artine terbata-bata niku masih tetap diapresiasi kalian Gusti Allah tetap mendapat pahala. Syukur-syukur nggih bisa mempelajari isine, artine, tajwide lah. Kados niku nggih. Mungkin cukup sekian dari saya. Apabila wonten kesalahan, wonten kecepatan atau boten enak niku masih menjadi PR bagi saya nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nasyakirin hamdan na'amin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'aluhu idza syi'ta sahla. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu bika min syarri ma sta'adza minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahul musta'an wa 'alaikal balah la haula wala quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya sholli wa sallim daiman abada habibika khairil khalqi kullihim. Kopi ini sinten, Mbak? Kan ke apa?